kalau melihat wedusmu aku pasti kayak lihat kamu. Lah mosok niki kan bapakane wedhus. Lah sing kagungan Dek Niken lah sing maringi ya Dek Niken. Lah nek kepengin kiss wedding ora sah dadak goleki pipi. Lah terus gue bokong. Gila. Oh, wedhus ya. Wedhus ki pipine nang mburi to, Nduk. Nggih. Arum Bali ngormati Niken Salindri. Ya. Niken Salindri, ayo. Sehat. Alhamdulillah pangestune, Pak. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Dalam rangka syukuran giling sowan ning Pegir Jagung, Nggih. pun nate dereng saderenge niki. Saderenge ketinggalan dereng. Dereng. Saderenge nggih dereng meneh ngono padha, Nduk. Kok Padha piye? Aku ya lagi pisan iki. Lah iya nggih. Lah menika katresnane para warga masyarakat Kota Madiun lan ugi katresnanipun para panitia ing Pegir Jagung dumateng panjenengan ing taun iki gandeng hasilé merimpah ruah. Mula terus ngaturi jenengan rawuh. Alhamdulillah. Mugi-mugi kedepannya semakin ya, Pak. Amin. Amin. Semakin piye semakin tok itu. Semakin iki sing cetha to. Semakin itu sudah menglobalkan semua, Pak. Menglobalkan doa semuanya. Wah, ya yang terbaik Ya semakin intinya. rejo, semakin melimpah. Semakin Ya bolong warai iki. Dikira aku goblok ngono lho Pak paling ya Pak ya. Iya. Wes Menawa dhewe ra tega karo awakmu. Kaya ngene wong tuwa iso sok ra tega. Lah wong tuwa iki ra tega nek awakmu harus ada. Ya kan gentenan nek ngomong. Ya wis ngono ngomong. mulane menengae. Ah. Ayo semakin apa? Semakin tambah maju, semakin lestari. Amin. Dan semakin subur. Wah ya nggih, hasil panenipun saka petani melimpah Iya. ruah, gilinge lancar sukses, Amin. akhirnya menjadi produksi yang sangat hebat, Amin. bermanfaat untuk masyarakat. Nggih, Pak. Nggih. Nah. Ya kuwi lho, kuwi piyai loro kuwi ya numangsaku ya. Salim. Oh iya Rum Salim ya Nduk. Wah, jan ben bengi lah ngimpi karo sampean. Lah. Lho ki sumpah, yo katresnane antarane bapak karo anake ngono kuwi. Ah. Mergo suwi ra ketemu, suwi ra video call sosok kangen. Kowe ra tau ngempekne aku kan? Nggih nate, Pak. Piye pas piye ngempekne aku pas piye? Pas jenengan dalang ngoten to Pak, terus kula nyinden ngoten Nah. sampai ngimpi ngono wi lho Pak. Aku wi kangen lho Pak kan Aku dadi jenengane, buka Pak. si Pak Dalang tak penging sare ben ra ngimpi. Lah lerenku kapan kok iso ra turu Ora lho. turu ya malah kesehatane piye lah ngono. Ketimbang ngimpine bikin sakit hati. Tur bareng sampean saya dewasa, saya gedhe no. Sampeyan lah asline trah kok Klaten to. Nggih Pak. Lah lek diturut aku ya trah Klaten. Nggih, Cara Pak. silahe ora bapak kok ora anak. Ning nek Klaten kono, aku karo sampean kaya kakang karo wadi. Nah, iku ya ora. Ngono kuwi. Dadi kaya sak barakan ngono lho, mung kakek 2 tahun 3 tahun ngono. Piye? Niku saestu to. Iku ora terah Klaten. Lah piye? Terahe ngono. Ngono
ngono kuwi. Syukur saiki jenengmu melejit, saiki dadi Amin. sinden penyanyi viral ning nyatane karo wong tuwa isih tresno, isih gemati kaya ngono ya. Pangestune, Pak. Aja lali karo wong tuwa. Bar iki poso terus bodho to. Nggih, Pak. Ya paling ora engko tak kirimi rekening aku yo transferen ngono. Loh. Ngono ya. Lho, Pak, yo kuale. Lah ngopo? Lah kula sing anake jenengan tirose. Loh, Ya kudune sebagai bapak itu toh menyangoni anaknya. Kuwi Bukan tembung anaknya yang menyangoni bapaknya. lagi iki aku krungu tembung kok menyangoni lho. Maksudnya ki maringi hadiah ngono lho, Ah. Pak. Bebungah. Lah aku nyangoni dhuwit nang ngene iki kan. Kuwi padha karo Yai Segara. Nah. Ning luwih becik aku ndonga mangestoni marang bocah iki men sehat lahir batin, tetep Amin. eksis anggene ngibarke bendera seni tradisi di Nusantara yang Amin. kita. Lah ngono kuwi kan. Nggih. Terus mbah nuwun nggih Pak, mugi-mugi jenengan nggih sehat selamat wilujeng nggih Pak. Amin. Awet leh momong anak putune. Jangkrik aku ketok tuwek no malian iso putu barang iki lho. Ora tegese ki anak iki ndongake. Sansaya suwe ra yo duwe putu to. Ya, amin amin ya rabbal alamin. Iya, nembang sing apik cahayu coba. Bawa mboten Pak? Ya bawa yen nang nggen CD-CD utawa ning YouTube kae, nang TikTok dan sebagainya kae. Ayo, zaman saiki sih enek CD barang. Sidi nggen kula iki saiki ora disetel. Iya apa? Dadi PP yo. Kok malah di PP gitu. Apa wi? CD kaset ngono kuwi to. Iya. Berarti di PP. Iya. Ambuh. Iki malah ndingi aku roh ning proyeke malah CD ora disetel candal-candal ke. Alambuh nggih. Adate lak nembang era sekarang. Saiki Nah. coba sing klasik luwih dhisik. Jangan diragukke lek mangkate Niken Salendri pancen saka gamelan, saka wayang ngono kuwi. Nggih. Engko langgame aku tak nyuwun angenteni. Ning bawane apa nderek sampean. Nah. Kaya apa? Jan. Nggih. Yo bawane apa? Pelok nenem. Ayo. Ayo pelak-pelak momon. Lho karyane Mbah Mantep Suwargi. Ya, nggih. Nggih. Monggo, bawane apa? Manut karo sampean. Ya, nggih. Rinasa saya rasa Nadyan bendina tanggapan suarane sik bantere kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salendri. Wah, luar biasa. Ora tau entek suarane.
apa-apa ya mesti iso. Terima kasih. Ah, sinaune mempeng. Yen wis rina enggal ratri kang Awas. mengasliramu tanana liya tak tresnani lahir Oh, piye? Cak Julang suarane piye? Wes pokoknya nek niken ya apa ora kena diragukan dari era lagu sekarang era yang dulu karena memang rata-rata seniwati sing tumbuh berangkat dari gamelan yang menjadi abadi dan selalu memahami. Leres. Mergo ngibarati bangunan ki pondasine gendut niken ki wis bakoh dhisik. Banget kuwate. Mbok arep ditingkat pira wae model omah piye wae tetep kelakon mergo pondasine wis bakoh. Leres. Ya nduk karo nggih mengenang Suwargi ki mantep Sudarsana aturna langgame karya Mbah Mantep angenteni. Wah, cocok mangga. Nggih. aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madeni wayang caci mata semipan jroning kalbu
nduk niki nembang angenteni sing duwe perbawa sing kaya ngene apike ndelalah anyarengi pepundenmu no ya bapakmu dhewe sinten Mak Nadyanto di tengah kesibukannya parandene kersa ngrawuhi adicara ingkang ditindakake dening keluarga besar Pigirjo Agung sinten sing rawuh Bapak Bupati ing Madiun Bapak Hariwuryanto kepareng lenggah pinarak anggene silaturahim kelawan warga masyarakat. Alhamdulillahirabbil alamin. Tetep ora negakake marang awake dhewe. Ya, salam hormat dumateng Pak Hari, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan amanah andayani masyarakat Kabupaten Madiun penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya Nduk. Kledang kae apa-apa tek apik pancen mau cagake wae ya piyai-piyai seni gek mangkate saka gamelan apa wae iki ya mesti dinikmati, dipelajari, disajikan. Nggih. Diblowentah karo rama ibune direwangi prihatin tirakat poso lan uga nyuwun marang purbane pangeran dadine anak ya luar biasa. Padha karo jenengan lho Mas Jolang. Lah sregep prihatin sregep poso. Anake ya hebat to. Alhamdulillah niki sing siji teng Koramil, sijine teng Kodim. Syukur dados TNI. Mas yo bapake kaya ngene, anake kan dadi yo. Dadi apa? Dadi pegawe no. Ah ning kono ki ora pegawe. Terus nge-grab. Ning kono ki ngojek, malah nge-grab tak kira pegawe. Nulat salira lho wis pokoke deniken iki yo aku melu bangga. Karena apa? Dimanapun Deniken berada selalu tidak meninggalkan busana Jawa ngagem sanggul, luar biasa, kebaya dan jarit. Wah luar harus biasa. menyesuaikan tempat. Iya, ini dimanapun kebanyakan penampilannya keren. Kamu sehat terus ya Nduk ya ayah. Amin. Tidak. Aku ayah. Iya dia ayahku titipkan doa semoga dia tenang di alam surga. Sampeyan dianggap mati lho. ora apa-apa ngloloni pesen sik lah ning kono timbang antri. Iya iya. Akhirat keturunan. Iki jenenge anak perhatian ngene iki. Ngono ya. Doa sebelum meninggal. Lah wong banget dicicil neh donga. Wah, kira mbok cicil kedisian liyane ke ngenteni ngowo kepanasan. Mengaturkan Sugeng Rawuh. Bupati. Nggih, selamat datang Kang Mas. Walah. Panjenenganipun Bapak Bupati Bapak Hari. Asmane ngerti ora? Pak Hari. Pak Hari kan asmane dawa. Napa? Hari Senin, Selasa, Rebo, Kamis. Bapak Hari Puryanto. Lah, Pak Hari Puryanto. Panjenengan iki nadyanto di tengah kesibukan ngerso rawuh nglonggarake wektu. Tapi setiap saya perform di Madiun itu Bapak Bupati itu pasti rawuh. Kayak gitu mesti rawuhnya jam 12, jam 1. Ngono ki panjenengane keliling, Nduk. Sing dipun rawuhi dipun sambangi niku sedaya warga masyarakat tanpa kecuali. Upamane ndek mben kuwi nalika rame-ramene wayangan pas ketiga kae, kuwi diurutke saka kene saya ngidul nganti tekan kare kono kae dagangan kono kae. Mula tekane mesti anggene rawuh mesti ya tengah wengi mergo ngratani men adil anggenipun tresnani dhumateng warga masyarakat Kabupaten Madiun. Tepuk tangan kagem Bapak Bupati yo. Yo nok dirimu wis dipangestoni panjenengane didukung seluruh keluarga bahkan seluruh fan
jenengan harus bersyukur dan tetap tegar terus belajar. Ya pasti. Ya, Yo, siap. tembang ala sekarang kan. Ayo. Apa? Ala Apa sekarang. kono Puspitono lo Nah, boleh? Ayo. Dirimu nek pengen duet karo Nanda, wah niki nek ning Pantura. Aku tidak suka yang cowok kalau ganteng-ganteng. Lah kenapa Biasanya saya? kalau cowok ganteng itu dia sukanya sama cowok. Ah, masa? Iya. Enak sing elek-elek ngene ya. Iya, kalau jelek-jelek gini kan Wah. setia. Jajali takoni Pak niken Pak. Antarane milih aku apa sampean? Jajali kayak bocoran. Heeh. Ngene nek iki. Senyunyur-nyunyurnya iki- ya. iya. Sejujur-jujurnya. Iki ganteng, Nduk. Mm-mm. Tapi duwike rontok sithik. Heeh. Nah iki elek, utange akeh milih. Jajal milih Malah ndi kan? kaya remuk. Milih ndi coba? Nah, aku yang milih sing kaya Yes. Mas Jolang. Nah, Wah. ngene dadi ngene iki, Bro, sepurane. Kalah nasib ya. Gleleng ngono ki ora. Kok iso? Milih dadi seduluran. Iyalah, Dadi Pak. Tidak, tidak sedulur. apakah kamu memilih sebagai apa, sayang? Pasangan seumur hidup. Kamu sudah ikhlas menerima aku apa adanya. Bukan saya, bukan saya. Siapa? Wedus saya. Ndak apa-apa, wedus sebagai perwakilan dari perumpamaan. Kalau melihat wedusmu aku pasti kayak lihat kamu. Lah mosok Ah, niken alik. Lah sing kagungan Dek Niken, lah sing maringi ya Dek Niken. Lah aku nek ndelok ning ndi ngene kok Dek Niken. Walah. Dek Niken. Aku mesti ingat terus karena cintanya itu cinta murni. Berarti sampean ya kaya wedhus ya padha. Lah. Umpamane kok roh wedhus Dek niken piye? Aku yo ngerti kaya roh Dek Niken. Oh, Wah, ngerti malah apa? genah nek kepengin kiss wedding ora sah dadak goleki pipi. Lah terus gue bokong. Gila Oh, wedhus nih. ya. Ah, wedhus ki pipine nang mburi to, Nduk. Gila nih. Sa, iki dirimu ngaturke Ah. apa? Iya. Karo Bapak Bupati Katemben Kewolo. Nggih, ngaturaken lalagon mawon. Nggih. Dan semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Mungkin ditimbali mriki. Nggih. Monggo. Bar niki ben lenggah dhisik. Men tembange niki diaturke bar niki Siap. ngaturi Pak Bupati. Oke. Ben lenggah dhisik. Ayo. Ah, kersane lenggah Sekedap. cocok. Kusuma Wijaya, Puspitana lho. Puspitono lo. Ah, lagu kesukaan. Maka Cok dipun aturaken yuk Madangkara bersama Niken Salintri. Yo. Pak Paris Sugiono Sugeng Waras saking Surabaya rawuh wonten ing Madiun.
tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Tenan Indonesia karismatik tenan nggih. estu Sida ngaturi Pak Bupati. Sias, Pak. Nggih. mangga Ciri khasnya Piyai Madiun ya. Pundi, Macane? Songo. Panas-panas melaku, nadyanto sayah mestinipun, repot mestinipun. Kula nyuwun kanthi sanget mewakili warga masyarakat Madiun Bapa Hariwur. Monggo nadyanto namung sak kemperangan katuran pinarak wonten pepanggungan mriki. Ya, diaturke panas-panas melaku. ya monggo Bapak Hari Wuryanto aturan nikah wonten pepanggungan Sepisan malih nyuwun tepuk tangan kagem Bapak Bupati Madiun Pak Hariwur. Sugeng rawuh Bapak niki wau nggih. Saking pundi kok dalu-dalu nembe rawuh? Ngapunten niku wonten anu. Napa Isra Mi'ratan niku. Oh, Isra Mi'raj alhamdulillah nggih. Sonten tindak terus dalu mirsani wayang mongko kudu keliling waktu subuh. Ayo kaya ngono kuwi ya. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kewarasan Pak Bupati. Nggih. Nggih. Jane yen kula wau jane pengen jenengan jenak pinarak wonten ing Palengganing ingkang putra niku genduk Niken Salindri Kalau niku. kuangan ya, Pak. Nah, niku. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, syukurillah, la haula wala quwata illa billah ma ba'du. Alhamdulillah niki selamat dumateng Pikir Jagung Baru ingkang sampun ngawontenaken tasakuran. Niki badine tambah kathah ngoten soalé. Melipat ganda. Nggih mugi-mugi rencana untuk swasembada gula tahun 2028 insyaallah terlaksana. Amin ya rabbal alamin nggih. Niki pemerintah Kabupaten Madiun nggih nyupport Pak DM. Mugi-mugi Pikir Jagung Baru nanti juga hasilnya luar biasa. Ngaten nggih. amin Niki langsung mawon. lah pripun Bapak Moga-moga. Dek zaman berjuang Jor kelingan anak lanang Yen tak openi Saiki ono ngerti Jarene wis menang keturutan
bawah terus ngangge caping. Lah nggih leres men adem men tentrem ngoten Bapak. Nggih. Sekar bisa nyawang gunung desa Batu Rejo ini ora ilang podo Tepuk tangan untuk Bapak Bupati yang sangat merakyat dan berbudaya panjenengan ngangkat cul caping gunung yang langsung plek karo larase kaya pas ngoten lho luar biasa. iki dong-dongan to. Dong-dongan nggih. Nggih. Piai Mbak Wilih ngaten mugi-mugi sedaya masyarakat Kabupaten Madiun tetap guyub rukun. Amin. Bangun Kabupaten Madiun mugi-mugi dados kabupaten ingkang bersahaja, bersih, sehat lan sejahtera. Amin. Amin. Dengan Amin. dalem suwun mugi-mugi sing penting estu. Sedaya masyarakat guyub rukun insyaallah kanthi guyub rukun mangke masyarakatipun saged sejahtera. Amin ya rabbal alamin. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Bapak. Nggih. Nggih. Elok lah. Momong semene kae seh duwe wektu kanggo niliki siji-siji. Nggih. Nggih sembah nuwun Bapak Bupati katuran jenak pinarak nggih. Terus pundi nika Mak Cange? Jane nek sing keri. Enek sing keri jane no. Pripun? Sing keri Sing Bupati keri lali. lali apa to no? Urung nyangoni. Nggih. Sampeyan sapa, Mas? Iki wakile Bapak Bupati. sing entuk malah aku iki. Bocah ngawur. Cah nom-nom iki yo sing maringi sapa ra jelas ngawur. Sik to no ora ilok nang iboi to Mas. Ora matur nuwun malah njaluk ibu. Saking Pak Bupati kan kagem kanca-kanca. Kangge Ayo kanca-kanca. nun sewu namung gojek niku wong dik niken pancen nggih bocah. Nggih. Bocah gendeng. Nek ora gendeng ya awake dhewe ya ora kasil to. Kene kok. Ya. Ya ning gendenge gendeng karo kabudayan karo kesenian. Iya. Kangge panglipur Mak Cange. Leres. Saking Pak Supari nyuwun gending kagem para petani tebu. Mugi-mugi giling tahun 2026 semoga harga tebu tetap sempurna. Amin. Sukses. Nggih. Gendingipun lestari lintang asmara. Ayo. Kalian Nduk, ndi Nduk? Ayo. Manut, Pak. Lestari ya. Nggih. Oke, dikancani Mbak Birgita Ayu. Dik bir kita iki apal dik bir kita iki ya selalu cek. Ayo no. Semangat wis. Adimu wedok wis semangat. Ayo sayang. Iya, saya tak sabar. Gerong wedok kok tindak sayang iki lho. Nek dandan ra ditunggoni Oh, bener kandhane. Mas, ya Allah, sama ini jangan gemari banget karo aku janan. Piron iki aja pas nggo tengah, tapi nek Ganti. dienggo jakah iki rondok miring. Iya. Aku mau rati ngonone. Loh, Oh, omong jadi sampean mah seneng niken, saiki karo aku kaya ngene. Ya nikeni Mas yo adimu kae nek ngadi busana wis bener brosmu barang ora pas nggo tengah. Aku mau Wis rati ora gunane. ngonone. lho iku lho nikan niku piye usane? Ngelem-ngelem sampean ganteng aku, mean. Sayang tak benake, wah bocah kok puwiter ngene. Mam. Ayo nek pure engko tak pateni lho. Kok dipateni iki piye to? Pateni susahe ben karek rasa senenge cah cilik iki kudu dukuh. Ayo mriki sayang. Gendong. Wah, Ngene iki lho. kandhane iki malah sentuh bejo sampean iso gendong niken lho. Gede kok nyuwun gendong kaya lah rasane kaya ape geret lori ya. Ayo sayang. Sia-sia temen iki lho. Wah, rusak tenan nih Pak Julang. Mas Jola, aku ya pengen digendong. Aku ya pengen digendong. Iki neri. Ayo. Alah wis iso pipis dhewe kok Aku gendong. ya pengen sama nih kudu adil. Wah. Tuh. Aku tak. Lho iki naik. Lho iku ucul, niken ucul. Lho, ayo. Sayang. Gendong aku, Tom.
Lakoh tenan iki, kuat Aku tenan. ya terus pengen tenan. digendongno Manjula. Aku ya pengen. Sik, aku tak ning musala ape ngisak. Kok ning musala tak ape ngisak iki lho. Wong loro usung-usung wong masalah. Makanya milih salah siji, milih aku apa milih iki? Lah, Nek ayo. aku jek perawan lek iki mbok. Jek perawan. Ya ora jare perabi. Kowe ki aja ngono kuwi, kono jenenge fitnah ya, aja menyebar fitnah. Ora, lek jare perabi, kan yo aku ora roh. Wis Tengahi Mas Ulang, tengahi Mas. Iki piye iki piye? Awakmu iki wis gedhe ngalah karo sing cilik. Pokoke muni isih buntu ngono bae. Angel to. Udah, Iki kan aku yo pesen, padha Mas, ana. Mbak Yumu ki nek kadung purik ngono kuwi iki isih no. Jelas no Mas. Mama iki mbek iki ae, aku mbek iki. Wes yo. Ngono. Aku nek jujur nikah ning kamera nikah ni kok Lah justru kuwi aku mau golek iku. Kayak hitam putih. Dadi iki. Jelas hitam putih loh. masa ya nun sewu. Aku iki jejer wujude iki nikah karo jolang. Lho ning kamera kok iso nikah karo asu ku piye to? Ya Ora, lek pamane aku ki ndek bojo kaya sampean kan dadine anak kan kok kan enek senine. Oh iya. Lah lek ngene kan Mbak Birgita ki putih, Ah. ya toh. Iya, Pamane putih. bojone iki putih. Ya, Dadine anak aku yo putih. Nah. Putih. Nek karo aku no. Nek arek kan kayak zebra. Lah. Blentong-blentong. malah unik ngono kuwi. Apik, Apik. apik angger niliki kok wah kaya ula weling ya. Bah iya kak ya. Yo, diaturake. Yo. Dik Birgita karo genduk niken Nggih. Salindri. Lestari lagunya. Yo, diaturake. Monggo, Cok. Jajos. Dewi katon lamlami ambak berwangi semi dasar bulane dadari
Cah loro do rukun ngono. Nggih, nggih. Ya. Adik Yaya, kakak Yaya, nggih, Terus duwe ciri khas dhewe-dhewe. Leres. Lek Mbak Niken genah tegas, jelas banter. Nah, Yen Mbak Birgita ya pancen alus kaya atine ngono ya. Halus menyakitkan. iya. Biasanya ngono, Pak. Ora. Wong lek halus sing ngono. Lho, wong lek biasane halus sing ngono kuwi. Kan iki senangan iki menggiring netizen kok. Nah, Kan iya. kau dihujat nes lho nek Ayo. Ora, jarimu bodoh amat, Mas. Lah ya wes jo menggiring tapi. Kita omongi, amat saiki wis pinter ra bodho. Ngawur ya. Dan Mane bodho amat. Wis lenggah saiki. yo yo. Lah lenggah, Pak. Ya Bapak tambah cerita sik dawa. Iya, iya. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Sampai ketemu Itulah. lagi, Pak. Nggih.